lagi dengan saya Ikarna. Pada saat ini saya ketemu Cucok Lampah Kondang. Menes. Ayu yang ganteng lucu. Yolana Hera. Jireke kok sira? Kok mangkok ada cendol iki surasane piye? Ya rasane klekit-klekit piye ngono lho, Mas. Sebenarnya kan mak jelek ngono. Mbak sempat seneng konco YouTube apa? Assalamualaikum. Iya, dari Mas Eka. Makasih Mas Jobe. Mugi-mugi lancar, sukses lagi. Amin amin amin. Gara-gara YouTube ya, Mbak. Oke, iya jajan. Kok larang dandan wedok. Ora seneng. Wes, wes Mas ya. Pokoke kirengan kirengan enak. Arep tak incek kok. Ini kan bungkus yang dibuka pun pus lagi. Wow, lima kali smell kicang loh ya. Bang, Ayu bener siapa ya? Ana ora coro iki lan padu percaya. Cenawet lho ayune iki. Salin apa, Mbak? Engko nek mangan kasatrian to. Heeh, kasatrian. Nek salin ondolan. Surasane piye iki? Ini kok neng YouTube viral ya?